padha dipancal. Oh, Aku sih. ngono tak pas pacar. Ya, Oke, tak maju aku. hei, hei, Lewani kancamu ora, Cuk. usaha aku mau. Alah. Moh. Kene. Kurang gizi. Kurang mire. Usaha aku. No. Kene. Bocil dur. Kowe kurang jujur, jujur. Alah. Karo titik gemoy. Ya. No. Kene. Katuwean. Ketuwen me. Lemu sing piye? Pas. Alah. Musuh aku. Wani kowe. Ayo. Mas. Kowe nek niat nantang. Kene. Cangkeme aja bumat. Ben iso nyauri. Hei, Maksudnya piye? Kene. Cangkemku mok kulo. Lagi wani karo aku. Alah. trimo kowe. Sabare mlon maju. Nek kowe dhewe ra ngatasi, Mas. Aku dhewe ra ngatasi. Aku ndebolo. Sapa? Si rambut merah. Si rambut merah. Iya. Endi wonge? Anak iki. Malah wong tua iki. Lho. Kowe ngecek, kowe ra roh julukane iki. Apa? Julukane cah SMP. Cah SMP. Ono artine. Ana artine. Ono artine. Apa? S. Sampun. M. Mana? P. Pindo. Iki yo iku jenenge tuwek, yo ora SMP. Kira. Sik, kandhau tak celuke. Apa kandhau jenenge? Caplana gin. Yo. Caplana, Mak. Aduh, terus kowe. Weh. Ngawur. Hei, Apa? iki seragamanya. Aku wis roh seragamanya. Lah nek gua iku, Nek kowe kemprok. kemprok piye? Ora tau mbok ubah. Anggek batal Londrino, Bro. Neng ndi? Ning Juwono. Ya, nerbu kowe wah. Kan ana umpan.
sirah kowe bener. Yo. Cintaku padamu terus mulai, Dik. Anjay. Sing di kok ngene-ngene. Itu lho. Sing di. Maju. Sing di. Hei, iku mbahku kuwi. Mbahku. Iya, mbahku. Apa itu? Iku bodheku. Ora karo aku karo. Goblok engko jebolong iki. Goblok. Gendeng. Ngawur. Kok iso? Di pernikahan tane kok garo. Aku wis tekan apa iki ya? Bolak wae. Sing ora tipem. Temiya. Tipen apa? Temiya tangkale. Iki ikete cengek. Angkat tau cara. Des! Ceklok. Des! Iki yo jodone Bayo. Berarti iki ora kok gua Des. ceblok. Des. Iku jodone. Iya. Gua. Golei. Walah, Jodoh golei. Boleh. Tak golek ningku. Ngono. Oke. Nek kono sedek, pada kerja dulu. Pasang musai. Soe. Matam remlek. Matam remlek. Itu waris ngono. Hei, Apa? oh sumele di panjang iku. Tiba mandruk. Goblok kowe. Mbok pancal nek aku kok grup patel ora serupa. Wong pinter kowe. Goblok ya, Gin. Lah ora awak gede ngene kok kan mancal. Sing goblok iku kowe. Iso iku. Kena awak sak padha drum. Ya. Mancal aja sikil sita. Aja dia tidak. Sikil loro. Sikil loro. Oke. Sikat. Mati musuhe. Sopo mati? Musuhe. Didelok ah. Rajak sih musuhe. Tak kandal sikil loro. Sikil ae. asem. Apa? Lah. Iwak kita sing cilik tambah. Mundur. Mundur. Oke, Dik. Maju, Wek. Ngawur iki. Iki gowo apa? Bawa kodok. Kancane foto. Pirane iki abote pirang kilo? 100 kilo. Yo, sak pintal. Sak pintal, Mas. Lah wong cilik wani gowo kowe. Aku masih tak kuat aku awak cilik. Awakmu cilik. Yo. Kok wani-wanine godhong ngangkat godhong 100 kilo. Sing gede. Saya gede. Kurimu. Aku kuasain. Siap. Loh, Gak apa-apa. Iya. Mas Rugi. Kowe ku tak omongin tak warai. Jare aku mau ning gurium. Takone guriku ning rada geser sithik.
biasa. Tangan aku. Hei! Agot. Bobote piro? Sak kintal. Lah yo kowe kuat. Yoga Mas. Oh, Lah sini iya, kok. ora usah diangkat. Diangkat. Aja diangkat. Ayo, tak usaha nih. Tak usahake. Wush, kuat. Bakal seram protol kowe. Kita tambah medeni wong. Mosok meletot lah. Sesuk. Kok yang ditindas iki? Ndas apa? Ndas bego. Ana cakroe. Cakro anak bojomu. Bojomu jayu mau cakro. Masa bojomu jayu? Ana iku lho cakro. Maju kabeh.
Bakal sing
Waduh Gigit. Aduh, tolong Gigit. Aduh, tolong. Aduh, kebablasan aduh. Aduh Gigit, tolong aku makasih. Bede merasa melengom. Tahu dia lo kaca
Sopo. Hai. Be. Wih. Waduh. Woi, aduh, putih ini nih. Oh. Aduh. Goblok piye? Kowe tak undang rene, takonmu sok celeng. Apa? Takonmu sok celeng. Musa celeng. Iya dong. Bikin celengnya gin. Piccolo. Hei. Piccolo. Wah. Waduh. Ya Allah. Aduh, gin. Aku mesti gin. Aduh. Aduh, mati. Kowe ku tak ingkoni ngendino. Dia. Takonmu sok celeng cilik ora wani. Aku mati. Kowe mati. Mati gak wani. Piccolo. Iya. Hah? Aduh, das kepuklet. Tolong ya Allah. Aduh. Wow, asu iki. Cilik. Wow, asu. Kirek. Asu kowe. Kirek weh. Kowe asu. Lah aku asu kirek sapa? Kok aku. Ya. Bu, jalangnya nesu. Jalangnya nesu, Kin. Hei, Apa? iki situ ora. Sito. Ning jero iki suhu panas gatel kabeh. Mune genah panas karo gatel sesuk dipeme. Dobrak sesasuto. Wah, putih buah. Ya. Hei, Sakin. Aja mau kono terus. Sakin. Loroku iki. Ayo, Kin. Mat. Godrok. Iya. Aduh, Kin, aduh. Ya Allah, Kin, ya Allah, tolong, Kin. Aduh, ya Allah. Kin, benar, Kin. Aduh, Kin. Ya Allah. Hei, Piye dah? kowe ku goblok. Bolak-balik kelaru terus. Kowe pekok kowe. Sing peko ya kowe. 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 Kowe gedeng. Sing tak bedel celeng. Lah kok kowe sing mati. Sing mati sapa? Lah iki mau mendekat. Aku ora mati. Dan apa? Kaget. Hei, Kaget. kaget. Iya. Ora andrem kowe. Maju Bayu. Anakku tolongi.